Yesung. Ya, ya. Kembar ngantuk, kembar turu. Iya, iya. Kumpul-kumpul bar, ojo turu kene ya. Biyen aku ra wis kandha balik panggoda bebasan wajib tanpa obat petang dedet kang rinoso. Wong ayu mbak aja bingung tumlawong sademahan cenderung kaya wong kelangan betung delep-delep wekasane urung. Ada peningkatan ora grogi ini ngur merem ini jadi apa? Niku Oh, plepaken keringetan. keluk, Oh. plepaken Ora keluk. ngono. Lah kingkake tak kira ngedepi aku tok Om tibake plepaken keluk. Apa? Kuwi ngono alise kan arang gading. Ah. Sangger keringet ternyata serene bablas ngono. Langsung ngelilip asin-asin piye ngono ta? Masa asin, Pak? Yo asin karo perih piye ngono lho. Lah, iya. Perih lah. Keri-keri. Keri-keri. Ngono, TikTok-e keri-keri. Lah, iya. Ya. Tak suwana marang sliramu. Mbak aja ngerti janji setiamu. Tresnaku kang satu tetep tulus rakeni jiwaku. Jaya.
tambah-tambahi. Apa kae lho kembar kae lah moto. Kae moto kok Lah, video kok metu klipe. Lah ya laplip-laplip apa to Pak niku? Kono moto gak Aku sila lho, Pak. Heeh lho. Sila kok ngadeg sila ki ngene. Oh iya ya. Kembare godhing mari kancamu kae lho ngantuk kae lho. Kembar ndi sijine kembar ndi? Oh, teng mriko. Entah kono ya keselawan nyambut gawe ben monggo-monggo ben. Kesel, Pak? Saliran. Gak. Oh. Kune gak kok terpaksa men. Gak. Lah ya terpaksa. Ayo. Pak Suwana marang Sli.